Tenan. Rene regane nyawaku ya. Ora nek lawe mati pamane diseleh ngono apa nek wong jipuk. Lah nek iki mane jeblok dijipuk wong Iya. Kuwi dek ben wis ditawa lho. Saem lho kuwi Mas. Kuwi? Iya ora diwehne nek karo Sak sisi. Ya ora tak kekne wong sak ndase kok ngekekne. Apa Nek iya? raup terus piye? Pikirku nek aku nendang tak wehno tibake kok sak ndase to, Mbak? Hai. Ndase ndek. Ora Ya cuma ganti tusuk etok. ganti truk. Apa ora Ora nubruk kowe kuwi apa piye? Iya. Kok iso? Rene Mas. Nah, Rene yo to iki ki. Iki ki keranjingan cah iki. Piye keranjingane piye? Mosok aku teko jeruk Pak Poh ngono iki. Ora ngerti apa piye ya. Pak Poh. Mosok Pak Poh nek gelungane Pak Pohmu kelainan apa piye? Kok iso-isone madhep rene. Raiku ki ning kene iki lho. Lah. Bayu arep ngidoni aku kowe. Iki bocah kok. Lah ngene iki Mas. Kowe ora ngidoni iki ya. Tibake untune maju. Wah, wong aja baperan Arep to kok. ngidoni aku. Ora usah nganu Mas, ora usah mbok tutupi aku ya duwe. Nah. Namanya siapa Mas? Kowe iki nyapa to kan? Mas Bagus. Mas Bagus. Bagus. Ya rupane kaya ngene iki bagus. Sus, Eh? iki kae Lho lah ya jenenge kan bagus. Bagus ki Rupane jerlana. kaya ngene jenenge ya bagus. Lah. Ya lho, mbokane ra trimo ke lho metu kok pawon ke lho. Lah, Sing ndi mbokane ra trimo kene glut. Ana nggawa geni kae arep nge ngebuang kowe. Aja. Lah wis tenan lah gaya lah. Kaya ngono kok. Lah. Trimo lahmu ngelem ora bagus Betul, ya. mbok poyoki. Lah timbang kowe ndek anak ra ndek ndas ya. Siti, Lah. lah timbang rupane elek meni rasa duwe ndas sisan to. Timbangane dadi wirang. Oh ngono. Ratu Prono to Mas. Nah, cek sekolah apa ora Mas? Sekolah. Sekolah. Cah iki ketoke ya calon kaya aku ya. iki Lah kok ya. suarane cilik sekolah ngono ki. Lah nek lanang sekolah ngono Ya. kok kudune ki sekolah. ngono. bagus, bagus. Lah ya, cek sekolah Mas. Cik. Dek wedi. Langsung dibanterke. Lah ya kelas piro Mas? Kelas 1. Kelas 1 SD. SMK. Oh, SMK. Berarti kelas Alhamdulillah. 7. Berarti rak ya wis sunat kelas to Mas. 9. Kelas 7 untumu. 10. Lah wong SMA kelas 1 kelas 10. Wong nek TK ra lulus ki ya ngono kuwi. Nganu wis sunat to Mas? Bun. Pun alhamdulillah. Iso joget Mas? So. Sus. Ya. Maksudmu sing mbok tekokne son joget ki sing wis disunati mau apa sing ndi? Ya wong iki lho iso joget ora. Lah, pertanyaanmu ki kudune berjeda ora kok Sik terus. to. Heeh. Aku ki ngerti nek kowe iki duda mangkat wis ngerti. Nek kok hawane kudu ngono. Ah iki nyapa to jane kowe iki. Ora kabur wedokan 30 tahun to kowe iki. Kok lek kudu ngetukne kuwi ae. Sejine lah dalah. Nyapa tengengen apa piye gulumu diceluk kok ngene iki. Iya. Sawanganku ra penak, cukilan mataku Mas nek gak penak nyawang. Kok iso nyawang biasa kok muni ra penak. Iki sing diarani ke lho, apa jenenge ke? Apa? Iklan TV ke lho Mas. Piye? Malika sing gedele hitam ke lho. Ya Allah. Ireng manis Oh, ngono iya. ya Allah. Iya ta, nah, rasa pilak-pilik culek kowe engko. Nganu namanya siapa Mas? Mas Baim. Oh Mas Baim, lagi lanang tenan Mas Baim ngono. Mas Baim sik sekolah. Masih. Oh, masih. Kelas berapa Mas? Kelas 2 SMK. Oh 2 SMK. Jurusannya apa Mas? Jurusannya apa, Mas? TKR. TKR ki apa lho Mas? TKR bos, ora TKN. TKR ki apa lho Mas? TKR, Bos, ora TKN. Ilatku muntir kayak iso muni R. Kok le meso ae. Ayo TKR ki apa? Teknik kendaraan Kendaraan ringan. ringan. Oh, Kaya teknik. Alah lam bengkel ngono lho muni bengkel kok sik TKR. contone dikoki Lah nek contone. kendaraan ringan nih contohnya apa? Contone Siti. Mobil ki ringan. Lah ngebleki kowe modal lho rasane kok mobil kok ringan. Lah, Oh mobilan, oh iya iya, iyalah pinter lah Maksud- lah lah. maksudnya itu duduk Pinter pesawat. kowe lah. Wes to. Iya. Iya. Sing sekolah masuk kowe tok ngono apa piye? San joget ora? Saged. Tenane. Biasane muni iso tibake ora iso lho Mas. Diuji coba. Dites. Dites. Tipung tolong tipung. Tipung tolong, ayo Mas. Tipung iki lah dalah Bayu. Tak kira sound control kowe ngeki ning kono ki. Apa? Sound control. Sound? Tibake tipung. Sono apa? Hanung.
meneng kowe iki. Aja marakne aku trocok. Ora nek kowe Ditutuk ya Mas ya. Coba. Dung dung tak kentung ngono kae ya. Kok tak kentung? Tak kentung. Oh, tak kentung. Kene Mas. Goceki bangkeanku Mas. Yo. Nah, yo ketok iki duwa kok Ayo. ya. Kadok maju ngene ra apa-apa Mas. Kae lho Sus sing tak sogok ala keri ngono kae Iya. kok, iya. Kan sapa engke muni kok nganu kok sipel piye maksudmu? Ya, nyapa lu tanganmu gegem kan gocok aku apa piye? Ya rada mendek sithik Mas. Tak sogok. Adalah. Ada. Ayo Mas. Nyapa lo? Ya tipung Mas. Tipung Ya. Mas. Ya. 1 2 persiapan Mas maju karo mundur ya Mas ya. Ya. Maju Mas, mundur alalala. Maju Mas, mundur alalala. Maju. Kek wedi men. Hop. Iya. Ora kok wedi men ki ngopo? Cah iki nek ngojokne mak zlep ngene. Ya penak. Rada keri-keri ngono lho Mas. Ketoke sampean anakmu akeh tenan. Oh kok iso? Kok iso? Lah pinter ki nek ngene iki. Iya. Jajal kok ngarep Mas. Kok ngarep. Kok mbure penak gitu kok ngarep. Rene ya Mas. Kowe iki wedi apa gila mbek aku? Wedi. Kok patene druwo ngono kok piye? Ditekem apa singat apa piye? Apane neh? Kowe iki aja bahas ngonoan. Ya kene Mas. Ayo Nah. Mas. Iya. Oke. Timatne kene lho Mas. Nah. Ayo. Alah ning kene lho, ora nek tak nganu. Sing tenang. Ayo. Yo weh buwe gagah ki neh, tek wombu ngono. Ya, maju karo mundur ya Mas. Heeh. Ya. Ayo. Maju. Ah! Hop. Lah tek pas ngono ki piye to? Lah nek kenek iki malah gagal otak to muki dimbek selamat kudu majune. Nek aku maju kowe mundur kudune ke. Lah nek kok ngguri, lah nek kok ngene padha majune ngene lah muki dimbek selamat gaprukan to. Kok iso ora sah dilatih joget wis pinter iki iki. Wis rasa. Anu ya. Lagune sing terbaru. Lagu Inggris. Lagu Inggris sing terbaru. Double Wave ya lek Anang. Sing lagi ngehit. Dong pora. Dong pora. Double Wave lek Anang. Dong iya wes. Dong iya. Guru lho kuwi iki masak. Tenan pokoke kok. Double Wave ki bojo loro kene. Iya. Lah ya dong. Dua suami. Dua ya mbuh suami ya mbuh pokok bojo loro. Ya. Andara musik ya. Ayo Mas. Yo. Ayo joget. Goyang le. Maju sayang joget. Ayo Sus. Dumase jak joget Sus, ketake pengen joget Dumase. Iya. Abang biru lampune disko. Awak turu. Awak kudu Mas mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa njur wega ditinggal. Kok ra susu ki nyapa? Sirahmu mat ora bisa turu. Andum tresno Mas uga andum waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Aduh ning saiki bingung atine. Iyo. Long di Saiki nyak pinter tenan kok lho. Sus. Nang kene ae. Kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Domase berdua
pulang sayang. Nah. Dumasnya pulang. Mergane iki manggolone ganas-ganas ya toh. Ganas iki, weh. Joget bareng iki meteng dadak kowe. Iya. Dene akan anti meteng tahan wereng. Iya. Goyangannya Jian. Sapa? Iki Dumasmu Yo manggolo. ketoke doyan banci gitu. Masa di Oh, iya. ngene iki yo. Nganu ya Mas ya. Nggih. Iki permintaan saka tuan rumah. Iya. Manggolone lho ya iki. Manggolone. Manggolone Dikongkon reokan. reokan. Nek iya. cucuke mboten. Oh ngono. Iya mergane ning kene cucuk wedok gak oleh reokan. Oh. Lah ya ngono ta? Ora. Cucuke nggih reokan nggih. Nggih, kok ya reokan cucuke. Wedok kene reokan ya nang cucuke. Minimal koprol mboten, Bu? Koprol. Tiwas tak tawakne. Piye to kowe iki? Oh, tapi tenang. Tenang. Enek Mak Darsi. Iya. Mak Darsi masih setia menunggu lho diawe. Ora apa-apa wis diawe kok ya. Diawe sik. Sik ya, Mas. Oh, salim sik, sungkem sik. Mak Darsi. Iya. 83 tahun kok ya. Iya. Amat. Iya. Mau kita wis dicepakke kok, Sus. Ayo Mak Darsi. Abang-abang ijo-ijo matur suwun alhamdulillah. Mbah Kasun mau sik nang kono, Sus. Mbah Lurah enek alhamdulillah malah Mbah Lurah mlumpuk. Iya. Salim Mbah Lurah. Ki Demang, Mbah Lurah, Mbah Kasun andike. Iya, sungkem Bu Lurah. Iya. Gurimu Pak Kasun, Sus. Ngarepmu kok gurimu. Gurine Bu Lurah Pak Kasun kuwi. Iya. Oh iya. Ayo ora suwe-suwe. Tek. Ayo. Sus, ora sah dadak nganggo mubalekan. Dadak kultum iki kok ya. Iya, wis ngerti. Iya. Lah, iya. Ayo Mas, andara reoke yo. Hei. Yo. Hei. Iya. Ayo. Iki sing do reokan tenan. Sidono. Ya. Wis nomor DP kok ora gelem ngreok. Hop meneng sik. Hop. Piye? Iki reokan tenan. Oh. Ya. Kan iki 200 to, 200 ya. Iki ki njaluk gulung ping pira? Oh, lah mau ora nyun pirsa njaluk gulung ping. Lho nek Bu Lurah mbek Mak Darsi iki lho ora ngongkon aku reokan. Ora sang gulung. Sing ngongkon aku reokan iki lho wong-wong iki lho iki. Iki. Ya nyuwun pirsa, Bu. Lah ya wong-wong iki gak nyawer malah opo eneke. Pak Lurah mbek Bu Lurah mbek Mak Darsi lho meneng. Oh. Ping pira oleh ku gulung sisan karuane? Ping pinten, Bu? Pisan iso ki matur nuwun lho. Lah nek ping 10 ki ya cepakno ambulan, cepakno mori dudukne luangan. Punya tar mata ini cucuk nek ping 10. Lah iya. Wis ora nyawer. Kok kaya kon koprol ping 10. Ping 10 ya ping 10 ra apa-apa. Dijapani sik ya Mas ben berkah barokah. Oh, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tukon bobok, tukon pilis, laris. Oh, manggone laris kono kuwi to? Iya. Oh iya. Iki mau Pak Lurah, Bu Lurah, Mak Darsi. Lah ngene iki nek sing di omah pekewuh to Mas ngene. Lah iya to. Upamane gak ngekeki rak ya Ya riko ora penak wong. Jane iki ya ora apa-apa. Juragan mie ayam kok ya. Lah iya, tak reokan sik ya Mas ya. Kok mbak menawa kedodok penggalihe. Ya Mas. Iya. Apa kuwi? Kiwaku jeblok kayu rene iki lho. Iya. Iki lah. Ye. Hai. Iya. Ayo le.
tepuk tangan, tepuk tangan. Hop. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cek urip Oh, ora maksudku kok ora nek beneke tak celuki. Nek benek ning kene iki lho jenengan kok innalillahi. Seneng nek aku Ora mati. sehat ya. Sik to tak urus ya. Ayo. Sing siji loro tuh pojokan ke lho. Piye? Kok neh. Kowe dhewe ora patekan. Nyawer ora kok kurang ae. Cedhaki karepe piye? 200 kon ping 10. Kowe tak kei nganu ndang 100 sing jungkir kowe ping 5. Nek ra mumet cengelmu tak keploki kowe. Wis. Ayo, kowe kok darah tinggi malahan kok ya. Ora ngerti ki papingan koyo ngene iki po piye rumasamu? Ping 3 kira ketatap iki ya, Pak. Duk ngono iki ya. Lara. Kayak tambahi Bu Darsi, tambahi. Alhamdulillah. Aduh, ya Allah. Iya. Iya. Padha wedoke. Iya. Ya Allah. Ya Allah, abang nih. Ya Allah. Gak penak dhewe sus. Matur suwun. Ya Allah. Pokok ya seneng to ya kaya Mary ya kene. Kasing Mary kaya sus. golekno tutuk apa ngono ndak. Tak tutuke untune kuwi iki. Nek wong ketok entuk saweran akeh tok sengit kowe iki. Ayo salim karo sing di omah. Salim karo juragane mie ayam. Ibu sinten menika, Bu? Ibu sinten? Ibu Eni, pokok kanggo Bu Eni, Mak Darsi, Pak Lurah, Bu Lurah. Terima kasih. Dongakne matur nuwun, muga-muga rezekine berkah barokah. Amin, sehat selalu. Turah-turah. Amin. Tur iso dadi ahli swarga. Amin. Bapak sinten menika? Hah? Pak sinten Iki menika? Pak Boy manten. Pak Boy. Ibu Boy manten nggih. Heeh. Bu Pengen dadi Tuti. ahli swarga napa mboten, Bu? Ya tekok. Oh ngono ya. Ngono lho. Bu Tuti. Lah ya Bu Tuti, pengen dadi ahli swarga napa mboten, Bu? Pengen Bu, pengen dados ahli swarga napa Oh nganu apa nunut Pak Lurah nggih mboten napa-napa matur nuwun. Nunut Pak Lurah. Lah iya pokok melu Pak Lurah. Sik. Oh kok sik Dijikoke. Bayo. Wong Bu Tuti iki ora penakan kok. Sapa nih? Mbok kon nunut Pak Lurah yo gak kersa. Lah ya Bu Tuti iki sembodo ya tetep dhewe. Wong nangga campur sari penyanyine papat terkenal kabeh kok. Mas Hanung. Dalem. Iki ditekokne sik ya kamu Bu Eni. Iya. Bu Eni nggih. Niki wau ikhlas napa kan koprol melih, Bu? Ikhlas. Oh, ikhlas. Alhamdulillah ya Allah. Ikhlas. Bu Eni ki ikhlas, Bu Eni. Kok kowe iki ngongkon terus rumah saku. Bu Weni. Lah ya Bu Weni to. Iya. Nah, iki nganu. Piye? Manggolo karo Dumas kan kayak arep reokan to jarine. Lah. Iya, manggolone sik kon ngreok sik karo ngenteni. Iki diumumne ya, Mas. Heeh. Nek pamane Dumas, Allah manggolo loro ki engko nek gelem koprol, upama dikeki ngono ki piye? Matuk ora Mas? Matukno. Upama dikek Sing 50.000 mau wong iki lho kena disingkapne. Iya. Gelem? Ya. Gelem. Ayo Mas. Ya. Ayo Mas. Dicopot kerise, dicopot nganune. Ya. Yo. Ayo. Ayo le. Ayo le. Yo. Iya. Copot selope. Yo joget sik pemanasan kok koprol langsung.
Ayo. Kaya aku tak contoni mau lho. Ayo. Disingkapne. Hop, mau wis diwarahi kok. Ketok Oh. matane iki cah iki yo bawur ketok iki. Ket aku ket mau wis nganu contoni neh. Iya, Ndandelok. ora apa-apa contoni. Tah yo ndelogok cah iki. Iya. Minggir dimatne. Ayo le. Iya. Oi, oi, oi. Ah. Ah. Ayo. Ah. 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 Ya. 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 Ayo le. Malah 250 euro bubruk. Wes Mbak, sik Sus. Susilo. Susilo. Terus lah untumu kowe. Susi. Kowe iki lek kancanan ambek aku ki ya nek kok 10 tahun ki wis enek. Kowe ngerti aku wedok. Iya. Wedok. Iya, kleru. Susi kalau ditimbali ibuke wis. Sida to Bu ya Nah. Allah Bu. Yo aku mek abang-abang lambe lho Bu. Matur nuwun ya Allah. Ya Allah, terima kasih Matur Bu, nuwun. berkah barokah. Heeh. Terima kasih Pak, nggih matur suwun. Ya Allah. Matur nuwun ya. Matur suwun ya Mas, nggih. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun ya Allah. Matur nuwun ya Pak. Ya Allah. Susi, Mbak Era mbok ambung. Heh? Mbak iki Lah tak ambung meteng to ki. Bapak Iya. iki lo ngerti apa ora? piye? Tak celuk Dik, tak kira manggula bapak desa. Heeh. Yo. Matur suwun. Kene. Yuk, wis tak Yo wis contoni. yo, terakhir yo. Tak goto Heeh. ping pisan, yo. Yo pamundutan ingkang kepareng meku gati sampun ayo. Yo. Ah. Hei. Wawasan doa panuntun mangke Hae. Bapak Abdul Basir. Hae, ayo durasi. Ayo. Iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ono sik sijine yo. Iya. Joget sik. Iya. Yo kowe dhewe tak tembak. Iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Sampun. Loh. Monggo sampun kondur, Mas. Nah. Apa? Kowe mau janji kayak sing biru didum. Menengo sik. Leh kumuni piye? Iki tak umumke. Manggolo loro kingko nek pamane gelem koprol upama tak kei. Umpama. Kan upama lho Le. Upama kene tak kei nek gelem ya monggo nek ora gelem ya wis upama. Nah, Iya upama toh? dikeki kenek, upama ora dikeki ya kenek, ya toh. Oh alah. Juh. Nyah wis nang kono ndak balik adan. Wis adan, balik iya. ngono. Nah, didum wong loro. Wawasan doa Bapak Abdul Basir monggo nun. Ya ampun ya Mas, kula ya Mas. Nah, monggo Pak. Reokan Pak. Oh iya. Sugeng siang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Bapak Ibu sedaya kita doakan teman-teman berdua. Semoga nantinya untuk mengaruhi bahtera kehidupan mendapatkan berkah dari Allah Ta'ala, warga yang sakinah mawaddah warahmah. Min ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidina walina wal akhirin ta'ala bisabati Rasulullah ajrul alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan sakirin, hamdan na'imin, hamdan yafin wa masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panutuping parigian kantor Ibu Juru Paestanta Rias Mua Wedding Queen Wedding mengundun serat mojo temanten kekalih ingkang kepareng mengku gati kadang pisan sutresna kakanthi jumeneng jajar PP Mangenjali jinajaran jawat asta kalih para tamu ingkang kepareng kundur panjenengan para tamu mugi manggihaken kawilujengan karejan katentreman ngantos dumugi dalem sewang-sewang kula ingkang minangka pambiwara atur kula ingkang dahat kalantur katutur katulo-tulo katali mugi diagung pangsami ing wasana sugeng siang sugeng kundur ihdinas siratal mustaqim bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun andara. Ingkang dereng foto mangke kasuwun foto sesarengan kalian temanten kekalih mekaten saeng keluarga pisan ugi keluarga Pinggit Banjar Bagi monggo ingkang dereng foto kasuwun foto sesarengan. Rasane nalah
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Amin